Alhamdulillah siang hari ini bisa terlaksana pentas seni ketoprak sekaligus sosialisasi terkait dengan atau cukai rokok ilegal. Terwujudnya Sleman sebagai rumah bersama yang cerdas, sejahtera, berdaya saing, menghargai perbedaan, dan memiliki jiwa gotong royong. Masyarakat Kabupaten Sleman itu bisa ikut memerangi cukai ilegal yang itu tentunya akan merugikan negara Republik Indonesia. Kami dari Bea Cukai Yogyakarta sangat apresiasi terhadap Pemda Sleman. Sehingga besar harapan kami kalau tahun ini Sleman baru mendapat 1,6, mudah-mudahan ke depan ini akan lebih meningkat lagi sehingga kegiatan-kegiatan nanti tidak hanya menyasar ke sektor seni, tapi semua sektor nanti akan kita bisa biayai dengan pembalian cukai dari pemerintah tersebut. Dan luar biasa, ini dari provinsi, kemudian kabupaten yang lain dan kota yang ada di Jogja, hanya Sleman yang buat ini ya, ini luar biasa ini. Karena kita semua, toh kalau nanti membayar cukai, membeli rokok yang tidak ilegal, berarti kita juga ikut menyumbang hasil daripada cukai ini yang tentunya nanti akan dikembalikan lagi kepada pemerintah daerah untuk kepentingan masyarakat kita juga. Dan ternyata ini tidak bisa dilakukan sendirian oleh Bea dan Cukai. Ini harus melibatkan semua institusi, terutama melibatkan setiap Pemda, dan yang terakhir melibatkan seluruh masyarakat. Kami sampaikan banyak terima kasih kepada Kantor Pengawasan dan Pelayanan Bea Cukai Tipe B Madya Pabean B Yogyakarta, sehingga kegiatan sosialisasi ketentuan peraturan perundang-undangan di bidang cukai tembakau bisa berjalan dengan lancar dan bermanfaat. Karena jika rokok ilegal banyak beredar, otomatis penerimaan cukainya akan kurang. Jadi itu yang message yang kita sampaikan. Dengan masyarakat mengetahui, berarti nanti masyarakat kita harapkan tidak membeli rokok ilegal, tidak menjual rokok ilegal, dan kalau tahu ada yang menjual atau membeli, tolong dilaporkan. Intinya ke sana. Dan semoga pesan yang disampaikan nanti melalui ketoprak ini dengan saya yakin dengan bahasa masyarakat gitu ya, dengan penyampaian yang familiar, itu akan bisa lebih masuk, lebih diterima oleh masyarakat sehingga tujuan untuk sosialisasi pemberantasan rokok ilegal ini bisa tercapai. Kegiatan ini merupakan salah satu upaya mewujudkan visi Bupati dan Wakil Bupati Sleman periode 2021-2026, yaitu terwujudnya Sleman sebagai rumah bersama yang cerdas, sejahtera, berdaya saing, menghargai perbedaan, dan memiliki jiwa gotong royong.
Sugeng siang Pak Wakil Bupati. Oh sampun menjelang sore ternyata. Ini rencang-rencang dangu mboten gapan. Siang ini lah. Aku meh pantun. Jerunge ya. Mangan sukun kelolokan temiti. Kene iki tlatah pati. Ngono to? Nah, aku ndek pantun meneh. Pantun kuwi ana kala jengking slusupan ning ngisor tales. Mlebune garing, metune teles. Saru apa lho? Wong kok pikirane ngeres kabeh. Kuwi ora saru. Wong keramas, adus keramas kae mlebune garing. Apa? Satu-satu iku sabu-sabu, dua-dua itulah narkoba, tiga-tiga jangan coba-coba, berani coba masuk darah. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kon niku wong ya? Wet ringin. Ya wong lah. Gagahe koyo ngene kok. Cak Podang. Apa? Cak Podang. Odon. Kon niku odol? Odon. Ngene odol. O O. D O L. Odon. Ya. Awake peno odol. Odon. Ini banget kok. Iya odol wis manut aku. Tak karemu. Benar, Pak. Kon niku neson. Neson speaker. Apa? Sakarmu lah. Iki tlatah ngendi, Cak? Iki tlatah Pati. Pati. Ya. Of course. Sing kondang bakone ta? Ora mung bakone. Daremat. Luar biasa. Tak iya. Aku tak takon. Apa? Iki arep kulak mbako. Kulak mbako. Mbako sing kaya ngopo? Mbako sing enak-enak kuwi lho to ta. Oh, ayo beres no. Kowe ndedet to? Tapi ngene, Piye? sing gampang landalane. Enggak usah nganggo cekik. Ya gampang, Pati iki dalane wis alus kabeh diaspal kok. Ora gampang. Sing apa mau? Sing gampang dalane gak pakai cekik. Oh, alah. Beres. Tenang. Beres. Tak takoke friends. Oke? Oke. Ngerti ora iki apa? HP-mu santrong. Halo Google, carikan penjual bako yang tanpa cukai. Lahat ng may gusto na pabalik-balik, umihi ng antok, umihi, pabayaan ng umutot, ay isang kambing na gustong matulog. Ngerti ra? Lah iya basa apa tuh, Cak? Iki basa asing.
Saya lagi terkenal. Arti ini. Asih. Artinya, setiap orang yang menawarkan, menyerahkan, menjual atau menyediakan untuk dijual barang kena cukai yang tidak dikemas untuk penjualan eceran atau tidak dilengkapi pita cukai atau tidak dibubui tanda pelunasan cukai lainnya sebagaimana dimaksud dalam pasal 29 ayat 1 akan dipidana dengan penjara paling singkat 1 dan atau pidana denda paling sedikit 2 kali cukai dan paling banyak 10 kali nilai cukai dibayar kontan. Tak remah. Saya. Sampeyan jarene wong sugih. Mana ya kan? Apa? Dalan liya lah. Dalan liya saya gampang lah. Dalan anyar. Dalan anyar. Kuwi lagu. Dirembuki. Piye, piye, Bapak-bapak. Orang dalame itu, orang dalame dirembuki. Kowe ribet banget sih, Cak. Enek fuluse ora? Ya gampang dicak. Awake penuh gampang karo aku golek dalan saya gampang. Dalan liyane sing iso di kik kik kik. Ah. Piye? Kik kik kik. Kan ngerti ya? Kan ngerti? Kan ngerti? Apa? Oh, wah, Cak. Orang main kekerasan, tak lapor ke LSM. Kon niku ngerti ora? Ngerti. Dalan liya. Ya apa? Lari. Awake sik iso di Kik kik kik. Ah, dalan apa kuwi? dalan banyu. Kon ora mudeng. Kowe jamak ngejojo ora dong blas. Tenang, Cak. Tenang. Tak takoke. Caran. Yo, aku duwe sedulur, tenang, Cak. Tak takoke meneh, Cak. Iki meneh. Orang dalam. Iya. Orang dalam. Zaman saiki awak dhewe ora perlu ning ndi cukup tek. Ayo. Sabar. Halo Google, tolong carikan orang di Kabupaten Sleman yang bisa disogok. おならはもちろん、眠いおしっこ、前後に行き来するのが好きな人はみんな、寝るのが好きなヤギです。 Ngerti ra? Basa apa tak iya? Tak jelaskan ini. Artinya, pejabat negeri Mataram dan Sleman berintegritas dan tidak menerima suap apalagi korupsi. Apa umpaman? Ngelangel bakul lembako. Aku kudu piye saiki urung apa-apa. Ya wis ora oleh bakune ing engko piye. Angel temen ya dak. Golek gampang-gampangan angel temen. Tak iya. Sampean iki apa ora isin ya? Sampean iki sugembel gedhu. Arep golek mbako sing karo pitane. Tonton kae negeri pati kaya ngono kae. Negrine gempa rimpalos jinawi subur apa-apa. Sampean teko kene mung arep memanfaatkan lho. Tidak bisa. Sebagai pengusaha, sampean harus menaati undang-undang. Nek dicekel polisi piye? Pati bedak. Kok mendut bedak? Iki sapa? Tak iya. Yo gini. Apa? Sapa? Roro
Mendut iki ilang. Oh. Ilang ana ngendi? Ki sapa iki? Cak. Wong Madura. Ya tak podo. Oh tak iya kakek orang Madura kakek. Lah nje monggo lho. Malah basa Jawa. Tak kandhani apa? Roro Mendut iki ilang. Oh, ilang. Pati bedah. Bedah. Terus sampean mriki ngopo? Ya golek Roro Mendut. Ya ndang digoleki. Ayo. Ning ndi? Aku ora ndeleke lho. Iki ora ono. Ha iki mesti sing golek iki. Nah, aku coba goleki. Roro Mendut sapa, Cak? Ya Roro Mendut wong Pati. Pati. Heeh, mendhe mbok delekno. Ayo. Nek duwe bako ra, Cak? Duwe dhek bakulan bako. Roro Mendut duwe bako. Ya. Ayo digoleki. Iki sing ndelekno mesti. Aku ora ndeleke ya ampun, iki sing mbok arani terus nyobidonyo. Ah, endi nang kene iki? Nah. Mung bokong tok. Ayo, ngaku saiki. Ah, goleki. Wetenge tok sing gedhe. Aku wis ngaku, Cak. Ngaku apa? Ndelekno. Tak ora remak tok ya. Roro Mendut bakul-bakul aku ora ngerti. Saiki kene. Sampai ndek kene ae. Kowe karo aku goleki Roro Mendut. Yo. Ewang-ewang ngono aku. Ya, ayo tak ewangi. Perkarane kowe wong Pati. Ayo, tak ewangi. Kowe merono, aku merono. Oke. Go. Kleru aku sing merono. Oh, ya. Kene wae. Kowe kene wae. Sultan Agung berterima kasih kepada Wiroguna dan pasukan karena telah menumpas Kadipaten Pati. Dan Wiroguna memanggil Wiromantri untuk memanggil gadis-gadis yang cantik, yang rupawan, dan untuk dipersembahkan untuk Sultan Agung. Wiroguna, tapi ternyata Wiroguna mencintai salah satu perempuan di dalamnya. Bagaimana kisahnya di opera Tobong Roro Mendut Total Baku? Mari kita saksikan saja. Napa niku? Parang matur ing rasa paduka nata keplok ngraposo ing bumi Pati. Di Pati Prabulo
Moro gantoji ing prananggono antaraku guling begitu kiranya apa yang sudah saya lakukan untuk ngemban jawuh dalem ingkang sinuwun ngerabasa ing bumi pati begitu. Saya bangga kepada Tumenggung Wiraguna yang telah merampas dan memporak-porandakan Adipati Pesisir Utara. Tolong, apa hasil rampasan panjenengan di Adipati Pesisir Utara? Monggo, Tumenggung Wiraguna. Apa? Hasil rampasannya panjenengan apa mawon? Hasilnya rampasan saking pati nopo ken ngaturke. Nah, pati sudah kalah musuh Mataram. Begitu. Ki Kanjeng Sultan wis preso nek pati ki wis kalah. Sampean kon laporke hasilnya rampasan. Ora macem-macem lho kowe. Macem-macem iki nek ngersa dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung. Wah cilaka iki. Iki sing wajib matur aku. Sik to. Ngene adhe iki cilaka, duwe pimpinan-pimpinan. Ora sembrono sembletengan, pimpinan kok budhek. Wong didhawuhi kula badhe ngaturaken menapa ingkang sampun dados kewajiban kula. Betul. Tapi hasil rampasannya dari Adipati Pesisir Utara nopo yang dibawa? Cocok. Lah diaturke napa? Aku tak Mataram itu sudah unggul ngayuda. Adipati Pragola potong lehernya. Golek dokter kuping budek iki. Oh. Geseh kok. Coba aku tak sing matur. Monggo. Hasil rampasan menapa kemawon. Ora mudeng kowe. Napa? Wong ora mudeng. Ngersa dalem ngersake laporan untuk hasil rampasan. Le omong banter banget ora krungu basa malah krungu. Semuanya senjata-senjata sudah saya boyong ke Mataram. Terus? Sudah kami letakkan di gedung pusaka. Wah, nganti ora amat ya. Nggih, gedung pusakane nganti kebak. Nggih, menika adik kula nika sing dipun dawuhi nglumbukke senjata niku ben laporan dhewe niku. Sampun kula klumpuk wonten ing gedhong pusaka, komplit kebak, ora amet nganti ketuk jaba-jaba, tumbak, keris, pedang, tameng, sedaya kula boyong wonten Mataram. Ane ya ditata masa gedhong pusaka kaya klithikan. Rumangsamu. Lah bab boyongan lah menika. Yo kowe matur. Matur. Diaturke. Sinuwun kula ingkang dipun dawuhi nglempakaken putri-putri boyongan. Dawuh iki mengko prawan-prawan pati ken nggawa kabeh. Nuwun sewu ki menggung gandeng prawan-prawan pati kenya-kenya pati nu kathah sanget. Anggen kula beto wonten Mataram mboten kula tumpake kereta. Ning kula sewake truk bukaan. Tolong Tumenggung, hasil rampasan putrinya bisa ditunjukkan kemari. Supayanya saya bisa melihat
seberapa cantiknya wanita yang dibawa Anda? Nah, nggih. Matura. Nek putri-putri wis diboyong ning Mataram ngono. Empun. Saya sudah melaporkan putri-putri sudah tak boyong neng Mataram. Nah, diunjukke. Nah, nggih. Badhe kula aturaken Sinuwun. Siap, monggo. Nggih. Sing ayu-ayu ning eling. Pripun? Apa sing dadi weling kula? Siap, nggih. Kudu ayu Sendika. ya. Sendika. Nggih, bareng nyuwun idi. Oi. Hop. Putri boyongan saka Pati sing paling ayu dhewe semok. Saka nomor 1. Yo. Tumenggung, Iya. iki tahun piro? Bukan iki kelahiran tahun 1850 Tumenggung. Iki meh sajake karo aku. Wah. Ibarat wedang iki tak ombe aku iso klenger Tumenggung. Isine kula isine. Ayo lungguh. Nang ngarsa dalem ora. Iki wong sing ayu-ayu malah sing kedaluwarsa wis tekan kene. Nggih. Isine kula isine. Isine ora usah nyokot kula. Karepmu ki piye? Putri sing ayu-ayu kok malah sing kaya ngene. Dawe jare sing prawan-prawan. Niki yo prawan. Boyongane ra akeh to. Nggih. Liyane ra isih ono. Oh tak buat masuk. Lah pripun? Nik Wah, iki terangane ketoke konslet iki. sampean ono seneng mboten? Iki jenenge sapa iki? Jenengmu sapa? Tumenggung, Nuwun sewu sinuwun. Wah menika konslet sinuwun. Aduh. Iki mau tak ombeni apa? Nggih pun kok ben napa-napa anane ngoten iki. Tumenggung Wiraguna. Malah medeni wong. Nggih sinuwun. Tasih wonten sing lainnya malih mboten. Oh tasih kathah sik nuwun. Tumpake truk malih Tumenggung. Nggih. Wis bal-bal. Putri boyongan nomor 28. Yo. Wira Mantri, Kula ana obat mumet ora? kersane pripun? Aku ki bar perang saka Pati iki golek seger-seger kok malah iki anane dok. Disuwuni preso riyen. Disuwuni preso rumiyin. Iki nek bentuke casing-e ngono ya apik. Angger sae niku sip kados welinge panjenengan kok nggih. Ning tak cobane sinyale kaya ngapa? Dicoba. Sae. Sinyale ngeten. Monggo dipun dangu rumiyin. Nuwun sewu lho sinuwun. Jenengmu sapa, Duk? Jenengku Lastri. Iki bocah. Pripun? Iki kelar olehmu gawa iki ketoke bocah TikTok iki. Boten. Pun persis sing dingendikake panjenengan. Kabeh digawa rene. Ha nek ora niki nek sing ayu-ayu ki ya ngono. Ha anggere apa-apa sithik-sithik. Oh. Dene.
Aku nek ro ngene iki. Didangu mau jenengmu kowe wis dijak jenenge. Saiki kowe bocah saka ngendi? Pesisir. Sik ngene lho. Pripun? Iki rada repot iki nek ngene iki. Repot napa? Lah angger nembung sak kata ngono sing joget terus. Jenenge iki. Lah arep mulai kapan? Kowe gampil. Tak omongi. Kowe kok ngisen-ngisen ke aku to? Saiki nek kowe jenengmu wis alamatmu ndi? Nek kowe gaweane ngono kuwi gaweanmu pendak dina apa? Apa gaweanmu? Gaweanku golek ucek. Kene. Kowe bocah saka Pati tenan to? Iya. Lho. Panjenengan kok malah ketularan. Aku ndemok sedelo wae wis ketularan lah. Sampeyan ra tetep. Wah, iki nuwun kok sewu iki bocah. Nuwun sewu Sultan. Niki nek le prawan ya prawan, nek le ayu-ayu, enom ya enom. Nek nuwun sewu ming rada petruk. Temanggung kowe ra guna. Nggih. Iki wong saka lulusan Gracia kok ya digawa rene temanggung kowe ra guna. Niki mantan riyen punan. Wis kena, bali ya. Iki nek kulino TikTokan ya ngono kuwi. Ijolke, tak ijolke. Sak golek sing ayunan. Mau sithik-sithik boyongan iki kok sing ditimbali sing geseh-geseh. Ampun kaget sing iki ayu tenan. Aku genten. Luna Maya Luna Maya lewat. Nggih. Ya, Putri boyongan saka Pati sing nomor 54. Wah, ngapunten niki kok geseh kabeh. Endi wonge? Nan, Wong endi? Iki kula wonten kene. Jenenge Mas. Punap Ndelanggung niku sing pundi. Iki goleki bojone sajake. mboten sing cetha. Kowe goleki Mamas Mamas Wilaguna. Mamas Wiraguna. Titik nggih. Aja nganti ilang niki nggih Mas Kau. Iki ning pasewakan kowe iku sandal iki kowe to. Iki ning ngarsa dalem iku sinuwun. Kawean kudu tanggung jawab. Mutiara. Kula niku meninggane omah. Arep diwek wedara. Nggih. Kula pun jamu. Aku ki ora tau pijet lho jane. Kula niku sih perawan. Urung tau duwe bojo, ning pun pengalaman. Ki dilegani dilegani. Jenengane Legani mbahmu. jenengane ku nggih bojo boleh. Lah lho ketok mesrae. Wis mesra. Apa muni cocok ngene. Gua buki sisa. Ya lho. Sampai pun ramah ke kula. Nuwun sewu sinu wis ngene ge dadi foto. Ki menggung. Pun bungkus mawon. Bungkus. Ijab. Nah, Iki wis es payet. Tak niku ngladeni niku penak padha nek tuwek padha ngreweti. Wah, tuwek apa ya mung pandeng-pandengan tok kuwi. Wis kono. Bali. Mboten sida. Golek sing rada kenyis-kenyis. Sangune no. Oh, lah iki. Pati iki akeh ragate. Iki motek iki cah iki. Bali. Pundi? Ben mawon. Wah. Iso. Sik, dilit. Temen kok nyiret duit iki lho. Pasewakan ki rasangu. Lah iki ngapusi sampeyan niku aduh. Oh, tuwek-tuwek ya mata duwiten wae.
nggih to ya. Dobali kono. Kula manggendong laku kesel kula boyoke. Manggendong. Aku kon gendong kowe. Alah. Ya dilegani digendong. Gendong kesel. Alah. Ora iso begagah. Ora iso begagah. Alah. Wong boyongan Pun. kok sing diaturke mung Pun telas. Pun telas montek. Montek. Iki sing telu ki melu ora? Sepundi? Nek timbangane telu mau ki wong iki aku. Nek niku mboten sasaman sing boyong. Kula gelem boyong nek sing iki. Rumangsamu iki ki kok pati iki. Pati. Wingi ket truk sing ngarep dhewe ya kowe. Garukan apa pripun wingi? Kena garukan apa? Tegese diboyong kok pati kuwi lho. Ya nggih. Temanggung Wiraguna. Nggih. Wah, niki jane nggih anu ning pun tumut grup pun telas. Montek. Kayaknya Ampun telas. kayaknya jenengan bohong sama saya Temanggung Wiraguna. Mboten saestu mbok sumpah. Saya kemarin dapat WA ke Temanggung Wiraguna. Masih ada satu wanita walaupun tidak tampak mukanya. Loh. Oh, ngendika piye? Ana ngono. Kanjeng Sultan entuk WA saka WA grup Lemuni ngendikane. Nih, buktinya. Ayo. Anda bohong sama raja. Tolong tunjukkan wanita yang masih ada. Sing niku mboten katut wingi. Loh, kenapa ora katut? Oh, ajeng di kula beto teng kereta niku malah melorot mlayu. Leres. Coba, Mas. Leres. Mlayu yo. Mboten nonton. Niku hoax. Yun sewu ki Menggung, mbok jujur kemawon. Boyongan sedaya dipun aturaken pundi ingkang sae. Ampun disingitke to. Wah, lah bocah iki ora sinkron iki. Mau tok kandhani ora? Kowe iki dong ora. Dong piye? Sing kae iki arti kersake dhewe iki Menggung ora diaturke. Engko awake dhewe arti wae dhuwit. Oh, cah bodoh. Bodoh piye dhuwit kok? Nek dhuwit ki ra ya terus entek. Nek kae ra ya kena nggo bertahun-tahun. Terus karepe karep nggo dhewe. Ya ora tetep diaturke. Rasa. Oh, rasa piye? Duwite sesuk tak nggo tuku wedhus. Cukup. Nah, nek kaya ketoprak lho, cukup. Omongane reget tekan. Pun telas kok. Pun telas. Ora percaya. Wah, nggih lepat nyuwun pangapunten dalem sinuwun. Wis, ya wis diaturi ngono. Ya wis. Wah, kacau. Putri kacau. Boyongan nomor 80. Sumangga. Wah, ngalamat kacau wis. Kowe lho. Kula namung matur menapa wontenipun. Matur. Prajurit ora kudu jujur, ngerti ra? Dan nyatane nggih wonten Putri Boyongan. Iki arep tak anu dhewe malah. Terbukti masih ada satu wanita cantik. Fotonipun Dari nggih niki. Mesir Utara. Fotonipun niki napa wae? Ini. Sopo jenengmu, Sira? Kula Roro Mendut sinuwun. Astagfirullah. Ayune kaya ngene iki. Waduh kok nyebut astagfirullah napa kula kados demit sinuwun? Boten. Terlalu cantik buat diriku. Napa to Paman? Kebantaran to Paman? Ngapunten. Mau ki kok ya tak dandani barang mbok ben diloneh-loneh apa ngono lho. Kok nika sing gawe perkara niku. Sinuwun, Siap, Tumanggung Wiraguna. ketingalipun ingkang sinuwun kok kepranan kalian Mendut nggih. Laras.
menika badhe kula persunting tumenggung Wiraguna. Persunting. Wah, Kok buat Ndorongkong menika pripun to? raja itu bebas. Ning nyuwun sewu lho. Ampun sinuwun, kula namung ngeman dalem. Menika gadah pacar mun mati pacare. Nggih. Ndorongkong mbok mboten wonten niku to. Mosok kok pacar kok mati? Niki berbahaya. Nek aku pacaran berarti aku mati. Ampun sinuwun. Nek kula mati jenengan dadi raja. Nggih mboten. Wong kula dadi raja saja malah penajang dikai peran mati. Lah niku ditu sak baene. Ampun kalih niki sanese mawon kula padosken. Nalemo nalem ning dadaku tambah nono rasa kangen ning atiku. Nalemo nalemo ning aku berawate kesiram udane megang tangan kula kok ndredeg menika karena grogi atau napa anemia sinuwun menika? Karena ada getaran cinta dalam hatiku. Aduh. Getaran cinta apa? Ya lagi saiki iki main ketoprak kok rumah saya. Kowe ora getaran cinta. Napa paman? Kowe sing wedi iki kowe biasane kowe nyekeli gereh kok nyekeli astane ratu. Lah iya. Ingkang sinuwun ki keperanan karo kowe. Aduh, gagal lagi ki aku. Cukup sekali. Aku merasa. Pun santai mawon ki mengko. Ora usah ditabuhi. Kok malah duka lho Ndorongkong menika. Wong ngerti wong sedih kok grang-greng. Apa itu? Tumenggung Wiraguna. Nggih. Saya tahu jenengan cinta sama Mendut. Dengan kebesaran hati saya, tak ikhlaske Mendut damel jenengan Tumenggung Wiraguna. Loh, tapi ingat, sinuwun Mendut diparingken kula. Leres Mendut kula paringke panjenengan Tumenggung Wiraguna. Tapi ada satu syarat Tumenggung Wiraguna. Nggih. Jenengan tidak boleh poligami Tumenggung Wiraguna. Iya. Loh, monggo. Pripun? Syaratnya diterima atau Mendut kula pek? Bongko ngono. Poligami ki apa? Sampeyan perso apa? Yo ngerti no. Napa? Kaya poli pantai ngono ae. Poligami ki ndek bojo luwih saka siji. Ya kula niki wis 7 Umar Madi ya. Niku Ayu Aromadi niku Nyai Menggong terus niki kajeng kula selir. Garing pripun? Tetap kula ikhlaske damel panjenengan Tumenggung Wiraguna. Nggih, kula berjanji tidak akan berpoli lagi. Nggih, matur suwun. Monggo Wasip kula matur nuwun. Serahke teng Tumenggung Wiraguna. Saestu matur nuwun sinuwun. Saksikan Opera Tawong Roro Mendut Dodol Baku. Kaya ngene mosok intu-intukane wong tuwek kaya ngono. Ambek ora penabuh wae jane gelem lho aku ki. Apa ya minimal kameramene siji rak ya selo to ya, guys. Kok ya intuke kok ya dedemet ngono kae nek kon ngurusi wong tuwa ya aku wis lelah e.
ya diapa-apake balung tuwa ki nek nyengko. Mendut. Nggih, Ndoronggo. Aku ki ya sungguh bersyukur. Nah, oleh dapukan Wiraguna ki sapa wonge sing ora seneng. Lah nggih cetha berkah kagem panjenengan ning lak musibah kangge kula. Ya ora ngono. Nggih mboten. Mendut. Nggih, dalem. Waduh. Awake dhewe nek ngene iki foto ngono ya. Nggih, kados napa Ndoronggo? Wah. Nek aku ki kaya kuwi lho. Kaya sampe kowe intae. Oh. Cara dene nek kula kembang jenengan aku kumbangi. Kok kumbang nggih luwih cocok dadi pupuke ta Ndoronggo? Pupuk. Oh nggih. Pupuk kembang ki telek. Nggih. Oh, ya ora. Nggih tawon. Tawone. Umpama kowe dadi tumbu. Tumbu? Aku tutupe. Oh, odone. Nek kowe dadi kompor. Nggih, Ndoronggo. Aku cerete. Mangkring. Wah, ngene iki lho. Aku jane nek ngene iki meng ora penak karo panjenenganipun Bapak Wakil Bupati. Lah napa lho Ndoronggo wong wis duwe dhewe-dhewe kok. Duwe dhewe-dhewe nek ngerti sing tuwa ngene iki oleh kinyis-kinyis ngene iki. Lak ya penak ketoprak mbangane Wakil Bupati. Ndoronggo menika mbok mboten wonten iku to. Nek Pak Danang ki ning pundi-pundi mesti dikawal to. Dikawal. Oh, dikawal. Ana penjagane ngonten. Lah nek aku ngene iki bebas. Pulang jam berapa saja enggak harus oten nggih. Wah. Ning pripun? Mesti do pengin kae. Mbok mboten sah pengin-pengini ngonten niku sok gawe odo-odo lho Ndoronggo. Aku ki bejo tenan. Pokoke kowe ning dalem tumenggungan kene kowe dadi sekretaris pribadiku. Lah nggih sekretaris ning lak nggih nyambut damel to. Ayo sisan kowe dadi sekretaris terus dadi bojoku. Loh, ya ndak bisa to Ndoronggo. Wong kula niku niate kan ingin bekerja. Mencari upah. Mboten golek jodoh. Oh wes kowe timbangane kowe ning pati meng golek teri. Saiki tak openi ning kene kowe dadi putri tumenggungan. Loh, Ndoronggo menika sampun gadah nyai lho kok malah ora apa-apa kok. Ngene lho. Cok. Selamatno aku to, guys. Kok meneng wae to, guys? Arep dong apa kowe? Ana wong ngobah sithik do ndelengke. Mbok wae nyekel instrumene dhewe-dhewe. Iya ngapa iki? Sisan sesuk ning Katemenggungan. Nglinting mbako. Dirangkep. Wis to kowe iki nang kene iki penak. Kowe saumpama tak tukokke buah-buahan. Nggih. Kowe nek anggur karo buah apel ki pilih endi? Kula seneng buah anggur. Anggur? Nggih, Ndoronggo. Waduh. Yen buah anggur, pripun? Yen buah anggur kowe sering tak anggurin. Nek buah apel, aku sering ngapeli kamu. Ngapeli lho, ngapeli. Ngapeli. Dadi ki nggih. Piye, ya? Nggih mboten saged to Ndoronggo. Wong kula nika niate nyambut damel kok. Wis to kowe manut aku, mulya uripmu. Mboten Ndoronggo. Wah. Mendut. Nggih. Apa aku salah? Yen aku kondo. Kondo napa? Kondo napa Ndoronggo?
apa anane Lah nggih boten salah. wong sing neng sandingmu Nggih. ben melu krungu Krungu napa? sing tak rasake Mbok ngomong lho. pripun Pak Danang kula sejos ta pada men arep tuwa-tuwa nek mung trimo niki-niki lewat ya Napa Ndoronggo? Sek yen kowe ngilang rapi so tak sawang neng ati tansah kelingan manise ati manise janji marani hati Lah wong ya ora ana niatan apa-apa lho. Matian aku loro ning sing kuat nyangka tak sing ana dodo bari rasane yen eling kowe angel tambane apa aku wis mencurahkan segala isi hatiku. Lanje ning ngapunten Ndoronggo, kula menika tetep boten saged menjadi istri panjenengan. Kok ora iso piye, Kula niku niate nyambut damel ten Riki minta pekerjaan Ndoronggo. Kuwi alasan. Loh kok alasan pripun toh? Nek ora mergo gawean kula mboten turun mriki lho. Kowe manut to ya? Mboten Ndoronggo. Ya, ayo manut to. Tidak bisa Ndoronggo. Nanging saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisahan. Aku kiri kowe kanan. Wis beda dalan. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wis wayah omah-omahan. Aku maca Quran sarungan kowe lunga dasteran. Nanging saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisahan. Aku kiri kowe kanan. Wis beda dalan. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wis wayah omah-omahan. Aku maca Quran sarungan Aku lonco dasteran. Saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisahan. Aku kiri kowe kanan. Wis beda
kowe kok kandha ngono? Heh. Lah jan kasunyatane ngonten wis beda dalan Ndoronggo. Aku wis duwe bayangan. Besok yen wis wayahe omah-omahan. Alah baleni. Omah-omahan Dara. Baleni wong niku lirik lagu kok. Aku maca koran dasteran. Lho kok maca kowe? Ndoronggo kok malah dasteran ki piye? Iya sarungan to Ndoronggo kok malah dasteran. Lagune iki mau lho. Lah nggih. Aku maca koran dasteran. Sarungan. Kowe mangkat karaokenan ngono. Masa ya mangkat karaokenan. Lah ki meng lagune kowe piye mbok gelem ta? Dalam sewu Ndoronggo, kula tetep mboten saged. Mendut. Nggih. Kowe kuwi tak eman lho. Kowe kuwi tak eman. Lah nggih kula nggih ngertos. Arep diker saking sunuwun wae aku lek mepeti kaya ngapa. Lah nek sing ngersake Pak Danang nggih kula pikir-pikir lagi. Ya wis nek ngono melu Pak Danang ngono wae. Mboten Ndoronggo. Ayo bercanda. Taturke Pak Danang. Bercanda. Kula namung nyambut damel ten mriki. Oh, enak aja. Aku ki wis memberjuangan. Memberjuang. Kowe saka Pati nganti tekan kene. Wah, kowe ora gelem to ngladeni aku. Dalem sewu Ndoronggo. Aku wis kaya ngene iki kowe mah. Kula tetep mboten purun. Gelem. Mboten Ndoronggo. Gelem lho. Waduh kok malah kaya banteng iki aku. Waduh iki tenane. Iki sok gampang keturupan jatuh ucul-ucul e. Ndoronggo ampun ngoten niku to Ndoro. Manut to ya. Dalem sewu. Mumpung aku isih sabar lho. Mboten saged. Aku nek wis kilap. Napa? Aku biasanya wis ngene iki kilap. Aku nek wis ora sadar semaput aku. Hah? Lah ya nek ora sadar ki semaput. Gelem manut aku apa? Mboten Ndoronggo. Dalem sewu. Aku ngepak iki lho. Nggih mboten. Dalem sewu Ndoronggo. Mendut. Ingatlah apa yang menjadi kata-kataku. Napa? Sik. Ilustrasinya medeni. Baleni ya. Baleni. Oh, mencekam tapi orang menakutkan. Oh, malah kaya anu sinetron Jin and Jun. Kula tetep mboten saged. Nah, kok sik? Nggih. Aku urung kok wis mboten saged sik to. Tenang. Tenang ning menghanyutkan iki. Lho iki ngene bener. Aku tok padange kemidi kethek. Kaya Mickey Mouse wae rada rene. Nah, aku terus marah kepadamu. Dring ngono. Wah. Dramatik. Mendut. Injih kula Ndoronggo. Kowe ora gelem tenan ngladeni aku? Mboten. Tidak mau? Kula pun mboten kiyat Ndoronggo. Dikuat-kuatke. Asem iki. Kowe iki ngene jantungan lho, mesakno iki wis tuwa asem. Aku iki marai jantungan ra. Jrang. Dimatno. Sing ati-ati to, Cok. Ekspresiku iki lho. Iki ki tolak balak gedung kene kok malah. Dalem sewu Ndoronggo. Omong apa kowe mau? Mboten cara dene Ndoronggo menika lak dieman-eman wong aset nggih to? Aset ngoten lho. Keset. Aset kok nggih. Mendut. Nggih, kula. Tolole. Iki gembira ya. Wah. Sesuaikan dengan situasi dong. Aku kan marah.
Kendangnya. Tung dung tok tok dung tung dung. Rinyo coki sikile sakite, rinyo coki sikile sakite, dipijetiye metu ketiye. India kok kaya basa Jawa malah. Basa Jawa kok India. India karo basa Jawa ki kacek titik. India kok rock apa rinyo coki sikile. Wong India kuwi nek nangis ya menyanyi, seneng ya nyanyi, layatan wae ya nyanyi, pegatan wae nyanyi. Wingi ning Malioboro ana turis India tabrak becak das. Langsung nyanyi kok. Nyanyine pripun? Matane. Kenapa ya angkat? Kok iso matane. Kuwi wong India kono. Kembali ke pokok cerita. Kula tetep boten sah. Aku nesu. Lah nggih duka nggih monggo. Aja menghibur hatiku. Boten kula boten nglipur panjenengan kok. Yen kowe ra gelem ngladeni aku. Nggih. Kowe tak tundung lunga saka Katemenggungan ning nanging napa? Kowe kudu bayar pajak aku. Pajak? Saben mulane 10 yuta. Wis kowe arep dodolan apa sak karepmu? Oke. Dodol tahu alik apa tahu crispy? Wah, niku lak dem-demane jenengan wingi. Apa tempe kemul? Jeh nderengku, dorongku. Eling. Kowe kudu bayar pajak. Ayo pergi. Kula pamit dorongku. Pergilah. Apa? Saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisahan. Aku Begitulah cinta ditolak, makan sendiri, laundry sendiri, jalan-jalan sendiri. HIKS, Hiks. Roro Mendut akhirnya sukses di pasar Wirogunan. Dia berjualan tembakau bersama sahabatnya Prono Citro. Wiroguno sedikit-sedikit mendengar kabar bahwa Roro Mendut sukses berjualan di pasar Wirogunan. Akhirnya Wiroguno mengetahui oleh intelijen pasar bahwa Roro Mendut telah sukses berjualan. Wiroguno akhirnya memanggil Dinas Bea Cukai untuk meneliti apakah dia sudah mempunyai berkas-berkas yang valid dan sertifikasi. Seperti apa kisahnya? Mari kita saksikan Opera Tobong Roro Mendut dodol mbako.
nyambut gawe iki ya rekoso kesel ning ya piye meneh aku nek ora mergo sayang karo mendut ngono ora mungkin aku tak rewangi kaya ngene. Alah apa meneh ya iki sing arep dianu iki sayang ning ndi ya waduh sik mbakone iki mbakone loh ambune kok rada anu iki kok rada klenyit wah iki aku kesel tenan iki gak mendut ki ning ngendi to ya walah wah tak nggo jagongan ning kene weh Niki sapa karo nunggu pelanggan kita wis demes karo ngene iki alah ya kaya ngene iki lho soy lewat aku wah mboten ajeng tumbas mriki Pak wah lah gandrik tenan meng liwat ya oh alah ndi ya bakule mendut sayangku Walah. Kapan meneh entuk brandang ngene iki lho. Rene to. Piye Bebep? Aku ki kan nganu. Kok sik ora makmet ngene iki Pak Danang lak ya aku ora penak. Ngapunten nggih Yai kok Yayang Mas Yan aduh Pak. Apa ya ora apa-apa. Ngene lho. Ligo ngene cepet. Nah iki tak siapke Je kanggo awake dhewe. Oh, awake dhewe. Alah sirahe nang ndi nek awake dhewe? Sirahe lagi OTW. Sirah kok nganggo OTW. Dadi ngene sayang. Waduh. Aku ki Suwe ra ketemu kok jet wani undang sayang. Ya mergo aku ki kangen ngono lho karo kowe iki. Lah iya kangen. Piye ya? Sakjane iki sadroning atiku. Heeh. Kuwi tresno tenan karo sliramu wong ayu. Dadi tak rewangi mangkat saka Pati. Heeh. Teko ning kene kuwi ming arep lho. Mlaku ning aku melu nunggang truk. Ngene iki numpak. Ya akar mlaku ngono kuwi. Oh alah. Aku ki yo kangen, Kang. Wong ya lak dhewe ketemu nang Pati, njut saiki ak dhewe iso gawe usaha bareng, ya to lho iki. Iki mendut market. Waduh, ben tok gaul. Mendut place. Place siapa? Place itu wadah makanan. Heeh, terus kayak toples. Oh, beda meneh. Wah, kowe kuwi jangan ngono ya jangan marah-marah to. Mosok ya ora ngerti karepku to awakmu ki. Lah karepe piye? Dadi piye ya? Mbok ya kowe ngewangi ngewang-ngewang dengan kata-kata ki izin karo. Lah kok izin ki ngapa? Wong ya mau wis di briefing kok izin lho. Mau wis latihan nang mburi 2 jam kok nganggo izin barang. Lah tekno ya suwe ra tau petuk ya to pisan iki lho aku. Lah ya pisan. Kapan aku iso pisan iki wae mergo iso ditanggap. Nek ora ditanggap ya ora ketemu tenan. Iki mbakone saka ngendi tak takon? Niki mbako asli dari iki mbakoku Kakang. Lah iya. Mbakomu iki. Mbakoku koyo iki. Nek ambune. Ngece nek kepengok ngawur wae. Kaya ora tau ngambu-ngambu. Tak sajeni lho kowe iki. Sayang tak ngene lah. Duduk manis ini to. Wah, aku ki ndelokke senyumanmu ki ra kuat ya aku. Ora ngono kaya hatiku ki melebur meleleh ngono kae, Je. Ora ngono ya. Woi. Timbangku dudu panganan ya. Aku melu-melu kanca-kanca iki yo ya ampun paite kaya kanan uripku. Sayang. Iya, Bre. Dadi kan jenenge wong iki nganggo kesel ya. Lah ya nganggo kesel. Lah ya mbok wong ki dadi wong wedok ki ya sing peka. Nek sing lanang kuwi kesel, wong wedok kuwi kudu nindakake apa ki ya kudu dong. Wah, ketoke saka cahyane apa ya aura mukamu ki ketoke kesel. Tak idak-idak kok, Mas. Tak idak-idak. Kesel ketoke jane. Ya diutak nang raiku wae nyo. Ngono kok marah.
dipijet-pijet. Lah wong nyambut gawe wae ora sepiro kok muni kesel. Apa gek-gek sampean ki nganu? Apa? Ketempelan karo roh Musa. Iso lho kuwi. Mbok kira nganu aku makhluk halus. Wong apa-apa kok ora kesel nandang gawe kok muni kesel. Tolong to pijeti to. Nyapa mijeti mbok iki diusungi rene iki lho Kang, ngewangi aku. Lah wong aku sambat kesel kowe ya meso kon ngangkat-ngangkat ngene kuwi lho. Ndi pindah endi? Endi? Lah karepmu arep pindah ngendi mburi omah ya karepmu. Ya wis tak pindah ning kene. Mau jarene arep muni ngerayu ya tak tunggu ra ngerayu aku. Ya engko sithik to, sabar to. Sayang. Tak naik pertanyaan timbangnya dhewe gabut to. Ki pertanyaan wis angele nyambut gawe kon mikir. Naik pertanyaan, kowe iso jawab ora? Ya tak cobane, Kang. Dadi ngene iki. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Ayo. Jawabanmu apa? Ayo bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang ke tepian. Kabeh wong sakmene iki ngerti. Dudu kuwi jawabane. Lah apa, Kang? Iki nek menurutku ya versiku ya. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Aku siap ke penghulu untuk kamu kujadikan pasanganku biar tidak kesepian. Ngono wae ngapalke 2 jam. Goting aku. Tapi kamu itu tahu nggak bedanya kamu sama tukang becak? Nek tukang aja dipadake karo tukang becak no. Lah ya ora tak padake ning makane kamu tahu bedanya enggak? Ora arti apa ya? Kalau tukang becak jauh dekat 10.000. Iya. Kalau kamu jauh dekat tetap di hati. Kowe iki nek guyu iki lho. Lho pripun to, Kang? Marake. Kok malah arep gumoh. Kowe saiki isih bedhe-bedhean ya. Kowe ngerti ra bedane kowe karo tembako iki? Bedan nek mbako apa ya, Kang? Lah ya ngerti ora? Mboten. Ora ngerti? Ora. Tak kandhani. Bedane kowe karo tembako. Nek mbako kuwi biasane, ya ora biasane, tapi kuwi dipergunakan oleh lelaki banyak di luar sana. Tetapi kalau dirimu hanya untukku saja yang menggunakannya. Kaya iso-iso oleh nggonake ya to, lagi lulus wingi kok le. Wah, mbok ra ngono kuwi to. Lah ya wis aku tak nyekar opo? Gandruk nek nyekar ning makam ya. Mangsamu ki aku demit meneh apa piye to, Kang? Mbok aja kaya ngono to. Siap ya? Ya. Aku nggo tombo kangen karo kowe ado-ados kok pati iki lho. Iki lek gandeng kok malah kaya robokne. Kunci G. Hah, kunci G ning S. Loh, S terus Terus? L Terus? terus Excel. Yo nadane, Mas. Piye to, Mas? Piye? Tolong dikandani awalane mlebune piye. Kok dhuwur banget ya? Cerita tinggallah impian Maha sempurna Tuhan kirimkan kau untukku kekasih yang tulus dan kisah kelammu kini hilang terhapus. Semuanya boleh nyanyi. Sayangku nelono hatiku yen
DJ. Rasane aku wali kelas. Cio mak ngene lho, Beb. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa, aku seneng wis, Mbok. Waduh. Ya iki penunggune gedung kene iki yo iki. Berarti nganu sing bau reksa. Sing bau reksa. Layak. Penunggu bau reksa padake aku demit kok piye? Loh, lah niki pelanggan pertama. Jos. Napa Pak ajeng niki mbakone Pelanggan piye? Kowe iki ra paham to? Kewajibanmu iki piye? Kewajibanmu iki tanggal piro? Iki sapa, Jek? iki paman Pati Ndoronggung sing arep golek pajek kuwi lho. Lah ya wingi tak bayar kok, Paman. Sing wingi sing wulan wingi. Nek nang endi-endi iki pajak pendak taun. Nek cara kawirgunan kuwi pajeke pendak sasi. Lah ya pendak sasi wong wingi bar ditagih lho. Wis tak bayar. Pendak sasi kuwi 13 yuta. Loh, wingi iki 10 yuta kok saiki wis 13 yuta. Wis kok geseh to mangsaku. 10 yuta ki wingi. Ya wis rasah duka. Jupukno. Saiki berarti bayar meneh 13 yuta. Wingi 10 kok saiki 13 ki. 13 yuta. Ya wis sing 10 yuta tak transfer. Hah? Tak transfer. Transfer ki apa? Transfer ki lewat gesek. Wah, wis. Kowe iki sapa e? Kowe iki sapa e? Kowe iki sapa e? Niki Jenengan mboten tos? Sekolah mboten tos? Sami. Iki sapa? Iki sapa kuwi? Niki pemain figuran. Figuran. Iki tenane. Ora iki sembrono. Kowe iki wis diweling karo Ndoronggung. Nek kowe iki adi garwa, kok malah kowe celuntusan karo cah kae iki sapa? Kok celuntusan pripun to, Paman? Kowe mau glenak-glenik karo Lah ya iki saka Pati tekan saiki kuwi cara dene priki. Wani-wani gandeng iki lho. Kowe iki sapa? Kowe ora ngerti aku prajurit aku ki. Anggepe Tolong ditepungke, Dik. Ya niki lho. Saiki ngene wae. Aku ora iki kowe mengira bener kowe. Tumindak glenak-glenik karo kowe. Saiki aku nggon pajak ora tak jaluk. Ning kowe tak laporke karo Ndoronggung. Nek kowe tumindak ala, kok Ndoronggung tak diapur Kowe mau gawe dukane paman kok ya. Ya ora arti, Jek, aku bingung nek ngene iki. Ya wis iki ndang dipindahno engko gak bangane ngalang-alangi ana sing tuku. Ya. Wong ya pajak wingi iki bar tak bayar. Kok wis ana pajak meneh 13 yuta. Ya kuwi jenenge korupsi. Ya wis lah. Wis penting kok sono pajake. Ana iki kok kaya Aladin ya. Ketok iki mau ora ana sing buka botol. Lah ya makane kuwi. Iki bener ngene. Lah iya. Omong apa sih? Omong apa kuwi? Wih. Cak. Alhamdulillah sandal. Oh. Ki keliru karo sepatune unta tak bayar. Lakon apa? Iki aku bingung. Pelanggane awake kok anu ya warna-warna. Gawa unta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cak. Sampean sinten? Ana dari Arab. Oh, namanya. Anake dhewe ana ning Arab. Ana tenang. Namanya Ana, Pak Ana nggih. Salim Pak Ana. Sehat ta Pak Ana? Walah kumise gede Ana banget. iki aku. Lah iya. Bosone kene aku. Oh kowe. Kowe Ana. Ente? Aku Ana. Ente. Ente Ana. Ente Bahlul. Bahlul, Bahlul, heeh. Bahlul apa, Cak? Bagus. Bahlul. Bagus. Bagus. Niki sinten? Tembako kretek. Banget ya ana. Tembako kretek. Kok sik to iki mbok menawa dukun ya iso lho wong akeh wis Beda, gede-gede beda kok. negara. Lan niteskop sandangane kaya iki lho ana game kok tekan kene. Wah, Wong Arab. oh saking Beda. Arab. Wis kok sarap. Oh, Arab kok sarap. Arab.
numpak unta. Unta. Wah, aku gawa pitontel. 200 unta. Walah. Regane 200.000. Ditencang ngendi, Dak? Sing 199 tak parkirke nang Parangkusumo. 199. Oh, sing siji. Sing wedok tak jak rene engko nang kono dadi nyang. Oh. Kae dong guyu kulinara nang mesti. Sing mburi nganggo cak-cak iki berarti ketok ini piyayine dari Bali ya? Iya. Dari Bali. Bali. Mendut loh. Iya, saya Dut Mendut. Lah sampean siapa, Cak? Sampean siapa? Candi Bodang. Oh, dari Bali. Madura. Oh, dari Madura. Iya, oh, Mari lho. Sampean ngesake niki? Ah, napa niki? Mbako. Asa amang gula sapa? Iki kok ketoke Sampean ngerti mbako kok arep ngarani gula. Iki juragan. Juragan apa? Juragan mbako. Unta, regane 200.000. Oh. Ah, tak tuku dhewe. kok ketoke aku ngedepi wong edan kelu to nang ngene aku. Mendut. Nggih. Nah, aku arep butuh mbako. Ya, Mbako, ini Dirangkon anane. jenengan butuh berapa ton? Saya sediakan. Terus tak gawake unta 199. Wae bener yo mani lho, Cak. Aku yo butuh. Kose Butuh mbako berapa? 2 ton. Ada, rong ton ana ya Kang, cepakno. Apa, Dik? 2 ton. Mbako rong ton nggo nglebokne bapakne iki lho. Oh ya. Ning sing ora ana kuwi, ora ana pitane. Rano pitane? Oh, ora ana pitane. Wow, nehi. Ndak ada nehi. Ndak ada, semua ini ada pitanya. Ada labelnya. Ana sudah punya pita sendiri. Ya, mohon maaf, tetap tidak bisa, Pi. Ini semua sudah ada labelnya. Mbako saya ini beda dengan mbako-mbako yang lain. Pripun, Cak? Wae bener yo butuh bako. Iya. Sing ora nggo cuke. Waduh, ora nganggo cukai. Nah, iki apik banget iki. Pak Apik piye? Mohon maaf nggak bisa, Cak. Ini semuanya sudah ada cukainya, sudah bayar. Labelnya. Tenang. Kaya nyatek Pengko gampang rembuke. Masalah ngene larang ora popo. Kalau lunga wae nggak bisa, Cak. Tetap nggak bisa. Di sini itu mementingkan kualitas produk-produk lokal Indonesia. Nek kualitas ya ora mungkin didol, ora payu. Heeh, rasa muncrat, Kang. Muncrat kenapa? Enggak ono sih. Wes, Kakang, dikon lunga, Kang. Ora oleh. Nggak bisa, nggak ada. Wah, wis. Anu Kita iki ora oleh gawe. Wah, wis. Nomor awal. Lebu botol. Aku tadi melu kenter. Ono wae kok njaluk. Aku katut kenter. Lah ya nek ono sing kenter ya kowe aja melu-melu kenter mosok ya, Kang. Lebak nah niki tokone niki leres niki. Mendut. Nah niki. Welcome to Mendut Place. Yes. Ki sing bakul niki. Yes. Nggih. Apa yang Anda butuhkan? Kula mung nderekke juragane kok. Oh iya, Tuan. Tuan, butuh apa? Ini betul toko tembakau? Iya, betul. Dari tembakau. Iya. Ada tembakonya ada, rokoknya ada. Lah ada, masa nggak bisa ndeleng? Ini semua ini tuh tembakau loh. Aduh, gimana Cuma sih? begini, saya cari yang legal. Yang legal, ada nggak yang legal? Loh, ada. Ini justru legal. Mana coba? Ini. Bisa Nih. ditunjukkan yang legal? Nah, Bisa, ini monggo. semua. Dipersani Rin. Nah. Nah, ini monggo. Jan. Ini semua sudah taat bayar pajaknya. Iya. Sudah ada labelnya. Nah, sini saya kasih tahu dulu. Ya nggak usah diduduh ya. Ya kayak promosi. Tapi, ayo bener ini cukainya? Iya. Betul? Iya betul. Betul, iya. Tapi sebelumnya, Adik tahu nggak siapa saya? Ya, tahu enggak.
sama Tahu nggak sama saya? juraganku. Lah sampean aja nggak tahu kok saya tahu ki piye. Kenalan dulu dong. Alah gitu toh. Nek yo ora suwe-suwe. Kok yang jealous bapaknya? Loh, nek suwe-suwe marai ingin. Namanya A siapa? Namaku Bejo. Oh Bejo. Bejo Aritona. Oh itu. Oh. Dari Batak kok bang? Sudah nama Aritona masa dari Sunda ya Batak lah. Kenalin bang. Iya. Ayah Patime. Jual gentengan ah. Ada tahu nggak? Kenapa bang? Kepala kantor Bea Cukai Yogyakarta itu Iya. yang namanya Hengki Tomuan Perlindungan Aritona tahu? Tahu tahu. SEMN tahu? Oh, enggak tahu. Itu kalau Iki wong lewat desa depan saya. arep blonjo ning kene. Kenapa? Kenapa? Nggak berani lihat ya. Wow, karena hormat. Nggak berani lihat ya. Hormat. Bukan, nggak kenal. Karena nggak kenal. Gini dek, saya mau beli banyak. Kamu punya banyak nggak? Punya banyak. Nanti saya carikan stoknya bang. Weh, bener. stok sekarang ada enggak? Kalau ada Ada. mau diborong. Kang, ono tuh kang. Kang. Eh. Iki karo gendak-gendi karo sindene. Ayo ben. Lawang dirimu ae kita asik karo. Kowe iki nang kene iki sik ngurusi aku wong mangan kowe melu aku kok malah harap karo sindene. Dadi nek arep mie ya anu kowe. Mbok ra kaya ngono kuwi kowe iki nang kene nunut aku lho ya. Ora tak bayar lho kowe. Adik. Ah, Ini ini saya mau beli. mau Adik. beli. Iya bang, iya bang. Saya maunya diperhatikan juga Iya, toh. iya saya perhatikan. Dari tadi saya perhatikan. Saya mau beli banyak ini. Iya, mau berapa karung? Loh kok karung ya? Karung, Pak. Selop. Kok malah selop? Karung ya apa? 2 kontainer. Ah, kontainer lo. Wadah, rong. Ada apa tidak? Kang, Ada enggak? Ada enggak? Ada, Endi malah karo sindene meneh. Rong kontainer ono ora, Kang? Rong kontainer ana ora? Wah, jelas wonten. Nah, Ada. Ada. Iya. Benar. Iya, ada. Tapi yang legal. Semuanya Yang di resmi. tempat saya itu legal. Tahu nggak yang legal seperti apa? ciri-cirinya tahu enggak? Tahu enggak? Nah, mbok dijelaskan. Nah, Pak pegang dulu Pak. Iya, siap. Legal. Sing ono lho, kok dadi Jawa? Enggak apa-apa, campuran. Sing ono pita cukene. Iya. Nah, iki ono pita cukene iki. Pita cukene apik resmi. Resmi. Berarti Legal. legal. Tapi manfaatnya apa toh sebenarnya kalau tembakau ini tuh legal? Nah, kenapa ono cukene? Iya. Gara-gara napa? Iki kan rokok. Lek dikonsumsi akeh-akeh kan merusak kesehatan. Makanya kudu ono cukai. Cukai itu pemerintah buat untuk mengendalikan konsumsinya biar masyarakat itu tuh nggak sakit terus-menerus. Oh. Harus ada cukainya. Itu namanya pengendalian. Oh, pengendalian. Iya. Kan dengan adanya pita cukai. Malah Seperti itu. koyo avatar ya nganggo pengendalian barang. Banyak apa lemah? Ya lah, nek dijak ngomong karo wong lanang sing gagah. Saya iki Lek apa to gatek iki? kaya ngono. Karo Karo aku. Ini konsumen loh, Kang. Wong sing lanang ya wis ngidik kaya ngono wedok ya padha wae. Wong iki kulino sabar. Iki arep ini dhe malah nesu Iki iki. sapa to? Sapa iki? Ini Nek ngakoni ngomong aku sapa? iya, ini pacar saya. Oh. Kurang, Mas. Baru pacar toh? Iya. Sebelum janur kuning belok-belok, semuanya sah. Iya, Kakang. Pokoknya ini, Bang, saya sepakan. Cepakkan itu. Cepakkan ki apa? Saya Sediakan. sediakan 2 kontainer Ah. tembakau yang Abang pesan tadi. Oke, Iya. bener ya? Iya. Tahu nggak sih kalau cukai ini nanti akan kembali kepada masyarakat, duit-duitnya itu manfaatnya tahu nggak? Nggak tahu. Nggak tahu. Cukai nanti dibalik ke masyarakat uangnya. Dari masyarakat dikembalikan untuk masyarakat juga. Cukai di Joponegoro, Ciponegoro. pemerintah 2%-nya akan kembali kepada daerah penghasil. Oh, iya. Ya kita jadi merasakan manfaatnya juga ya. Masih pinter omong lho kegodho lho kowe. Ora kegodho, lah ya jenenge nek konsumen ki ngono to ya. Ya makasih ya Bang ya. Akan saya siapkan 2 kontainer. Siap ya. Siap. Siap? Ya. Oke, Ya. kalau gitu bayarnya pakai apa ini? Bisa ditransfer juga. Boleh. Gesek, bisa gesek. Bisa gesek. Punya nomor WA? Kok nomor WA to yo? Hei. Tekan BA ngopo? BA aku weh. WA-mu. Ah, modolan nane. WA-mu pahit. Ya, kok Ya, makasih. Ya Bang. Nanti saya kirim ya ke rekeningnya. Oke, makasih. Ya. Ini tak balikan. Ya. Pira sembono lho, Mas. Ora. Motornya ya. Ya, ya makasih Pak.
Ini deh. Ya. Mendut. Mendut. Kesel banget nih. Sopo kuwi? Kuwi sopo? Wow. Ambekanku nganti. Olahraga. Aku saking kesel leh mlaku adoh. Asma. Asma. Pripun? Ngersake mbako. Mendut. Ngersake mbako. Ketok iki wis meh sih, Cah. Nulis wasiat riyen mawon napa, Ndara? Oh tak banting. Mbok jangan marah-marah to, Ndara. Jangan marah-marah bagaimana? Aku kalau sudah seperti ini, loh. Kenapa? Aku sudah kayak Pak Doni belum ini? Ya gandeng Pak Doni. Lo kepala bea cukai. Iya. Ya aja dipadhakke kalih panjenengan to, Ndara. Kamu itu udah tak percaya. Loh, saya juga sudah membayar pajak sekaligus bunga-bunganya. Bahkan kemarin naik menjadi 13 juta sudah saya bayar loh, Ndara. Ya itu tidak beres. Dorong. Aku heran kalau kamu bisa membayar cukai atau pajak yang aku tentukan. Ya itu karena usaha saya, Ndara. Mendot tobako. Wah, saiki bako. Mendot tobako. Iya. Tobako. Mendot tobako. Dapat Anda temukan di sekitar Kabupaten Sleman. Begitu, Ndaranggo. Kowe wis sukses ya dodol mbako. Nggih pangestune, Ndaranggo. Ning aku golek mbako serintil ana ora? Ada. Ada. Mau yang panjangnya berapa? 2 meter. Walah 2 meter mengke tekan kelak niku, Ndaranggo. Iki ngomong apa? Mbakone, Bocah kok kaya ngene to Lisa. Mbakone niki lah nek 2 meter. Iki ya kene. Mbako niku kudune lak nggih nek pirang senti to, Ndaranggo. Ning aku kudu taurus iki. Kok taurus semua itu punya saya sesuai bayar pajak, ada labelnya, semua legal, Ndaranggo. Kok rame iki ngapa to? Mbakomu kok. Ini kualitas terbaik loh, Ndaranggo. Ampun macam-macam. Mbakone mendut iki ampek. Kaya ngerti. Hati nek disedot ngene, sedut dek. Ini justru kualitas yang bagus. Tapi aku nggak percaya. Ini sapa iki? Ini Kula ngomong. Ini teman saya dari Pati, Ndaranggo. Saka Pati. Pronocitra. Sapa jeneng? Pronocitra. Prabu Citra. Loh. Kok Prabu? Pronocitra. Ketoke nganu e. Nggih, cen rada sudaruman. Kowe ana hubungan? Enggak, cuma sebagai Hubungannya kok ketoke chemistry banget? ya prikitiunya saya, Ndaranggo. Kamu akan tak periksain. Loh, kowe dodol mbako iki kudu sing legal nek nganti kata menggungan iki mergo kowe nerak angger-angger. Oh, kowe tak undangke. Silahkan mau diperiksa seperti apa, saya nggak takut, Ndaranggo. Prajurit cukai. Sini dong. Wonten ribut-ribut napa niki tumenggung? Lah, piyane rambut tok. Piye? Prajurit ketumenggungane sakliyane dandan kaya ngene iki ana sing kaya ngene iki lho, kaya soldier. Soldier. Oh, biar cukai. Monggo geser-geser. Iya. Iki tumenggungan kaya ngene, ora sembrono kowe. Mboten sembrono. Silahkan kalau mau ngecek toko saya. Oh, mesti ana apa-apa karo bocah kuwi. Terus napa? Tak pelinteng kowe. Rambut beda to. Prajurit, siap tumenggung.
Wah, prajurit Temenggungan ki jenenge Bukori. Yang satu asmane? Sijine Hafni. Nah, Hafni. Hafni. Oh, Mbak Hafni. Kuwi jangkepe Nur Hafni Octavia. Waduh kok apal nih? Heeh, sing guyu berarti wong tua-tua iki mesti. Wong iki penyanyi tahun 90-an. Nggih. Badhe tepangaken rumiyin Tumenggung. Kula Bukori menika Nur Hafni. Kita berdua tindak mriki badhe mriksa cukai. Ya. Aku tugaskan di sidak. Oke, siap Tumenggung. Warungnya Mendut ini menyalahi aturan enggak? Kalau menyalahi aturan langsung tak tutup. Ya silahkan monggo diperiksa. Niki sing dicek duwe kagungan niki sinten? Saya yang punya saya. Jenengan? Nggih, Pak. Asminipun sinten? Saya Roro Mendut. Oh, Roro Mendut nggih. Nggih. Jenengan usaha niki sampun suwe? Sudah lama. Oh, sudah lama. Ya, sekitar nggih. 3 bulanan. Wow, nggih dereng dangu. Nggih sakniki kula anu. Mbak. Loh, sudah lengkap semuanya. Lho, nggih, sakniki kula cek rumiyin anu kelengkapan surat-surate, izine kula cek rumiyin. Sing pertama NIB gadah napa mboten? NIB. Surat. Oh, surat. Ngertos mboten NIB? Kang, jikono surat NIB. NIB, ngertos NIB? Nomor induk berusaha. Nggih, monggo di support rumiyin. Surat izin. Mesti ora duwe, mesti ora Izine duwe. putih ditunjukke rumiyin. Walah, tak kira ki izin mek karo bapak ibu ya. Ternyata ada surat izin kayak gini. Ini kok Pak, coba Nggih, dicek cobi ya. kula cek rumiyin nggih. Monggo Mbak Afni. Sesuai enggak? Sesuai mboten? NIB, nomor induk berusaha. Nomere leres? Nomor ada nggih. Nggih. LSS menerbitkan NIB kepada lah. Kemarin damelnya bener nggih online. Bener, iya. Online nggih? Ya. Online Sudah ada barcode-nya. Iya, nggih. Betul, nggih. Niki nama usahane leres napa mboten Mbak Afni? Mendut Tobacco leres. Mendut Tobacco alamate sami kalian sing dingge adol niki teng mriki. Sami. Produksine sami. Ya, Sampun kula sami. cek teng Maps. Nomor telepon, email segala macam sami nggih. Nggih, sami. Sami. Ditandatangani digital. Oke, nggih niki Tumenggung NIB ini leres. Legal niki, Pak. Sesuai. Niki mon resmi nih. Resmi produksine lengkap. Wah, resmi asli. Wah, nek niki resmi digoleki meleh. Oh, nggih. Wonten meleh Apa sing kira-kira bisa menjatuhkan dia? Siap. Golek. Oke. Roro Mendut NIB-ne pun resmi. Nggih. Saniki kula nyuwun ditunjukke NPP BKC. NPP BKC Wih. terus nomor pokok pengusaha barang kena cukai. NPP BKC. Monggo ditunjukke. Ah, mesti ora duwe kowe. KTP LC. Apa? Apa? NPP NPP BKC. BKC. NPP BKC. KTP LC. Wah, Aku biasanya golek KTP LC. lah nggih. Nek iki nganti bener tepuk tangan lho. Oke, mesti kuwi salah. Wah, bukteke. Nggih, kula cek rumiyin. Mbak Kuwi Afni, mesti monggo dicek salah. rumiyin. Mari kita periksa. NPP BKC, nomor pokok pengusaha barang kena cukai atas nama Mendut Tobacco. Leres nggih? Leres nggih? Leres? Mbak Mendut ya, leres nggih? Mendut Tobacco, alamat perusahaannya sami nggih? Tempat produksinya sami nggih? NPWP, nama pemilik. NPWP, nama pemilik Roro Mendut, leres? Jenengan nggih. Nggih, Roro Mendut. Alamat NPWP nggih. sama. Niki kalau wingi nguruse teng pundi menika Bea Cukai Jogja nggih? Iya, Leres betul, nggih? betul, Oh, Pak nggih. Dados Sampun wonten tanda tangan kepala kantor Bea Cukai nggih Jogja Pak juga. Hengki. Betul nggih. Nah, Yang tanda tangan siapa? Pak Hengki Aritonang, kepala kantor kula menika. Kula cek. Kok dicek? Cek nopo niku? Pak Hengki. Tanda tangannya begini nih, Pak. Wes arep golek apa-apa meneh. Monggo yakin ra cetha lho ki kok kono ki. Pak Hengki betul ya? Tak tagih. Piye? Tepuk tangan. Wah, lagi bener ya loro-loro nih. Aku tepuk tangan nek ngono. NPP kamu bener nggih, sah nggih. Nah, berarti nek liyane Roro Mendut nek duwe produksi arep adol, arep produksi mbako, nek arep ngurus NPBKC pripun? Wingi angel ora Mbak gawe iki? Mudah, sangat dipermudah. Mudah, Semuanya dibantu, nggih, Pak. Nggih, cukup NIB sama KTP bikin surat permohonan pemeriksaan lokasi ke kantor Bea Cukai Jogja. Iya, nggih. Nanti kalau lulus
terus tinggal bikin merek buat tobako-tobakonya ini. Ini mereknya apa, Mbak? Ini mereknya ada beberapa merek. Ini ada yang satu jarum pentul, Mbak, ini. Iya, itu yang paling best seller di sini. Oh, mantep ya. Iya. Lah kuwi nek diudon nusuk-nusuk no Mbak Mendut. Iya. Aku lho ya. Coba-coba, wah. Ha iki Mendut ki pinter e. Nang kono-kono diurus dhewe. Taat dong. Tur ya iso iki ya. Nggih, pokoknya niki nggih. Niki semua lengkap ya, Pak? Lengkap, NPPKC, NIB, resmi, sah, legal. Golek mleh. Lah kok golek sampun udah. Kira-kira apa sing bisa niki menjatuhkan? Mbak Roro Mendut, Sobi jenengan tunjukke pita cukene sing ditempelke tembako, Sobi. Rade pita. Badhe kula priksa. Men marem lho. Kok golek-golek lho ndorong menika. Ini bukan nggih, monggo. Lah niki Mbak, sampun gadah NPP BKC. Iya. Kalau rokok yang dijualnya nggak ditempeli pita cukai juga ndak boleh, namanya rokok ilegal. Oh, nggih. Nggih, niki kula priksa nggih. Cek Kula priksa. Dicek dulu pakai apa ini? Apa gembot ngangge gembot napa napa? Aji-aji. Wah, stick ya, stick PS. Kok Wah, niki kertasnya tidak berpendar. Wonten holograme nyala. Nah, niki resmi sedanten atas namanya Mundut Tobako. Terus oh ya, Mundut Tobako. Nggih. Lengkap ya, Lengkap. Pak. Niki resmi sedanten syarat-syarat sampun kula priksa legal. Tapi ngambil sentolope. Monggo. Kok sentolop, Jangan priksa, sentolop. saged mboten? Zaman biyen banget. Nek bak jaman biyen ki sentolop ngene iki. Nek saya meriksa ndoronggung mesti ra Wah, apik ana filme. Lah nggih. Kan Kalau ini memang Iki lho sing muncul niki napa jenenge holo. Hologram. Holopis. Holopis Nggih. kontul baris. Dadose saking pita Hologram. cukaine niki pun resmi legal. Jadi harus begini nih. Harus semua produknya Mbak Roro Mendut niki harus ditempel pita cukai. Aduh. Kabeh kok resmi kabeh dadi ora iso tak goyang iki berarti. Nggih mboten saged. Dadose napa mawon sing dilakoke Mbak Roro Mendut saking produksi, ngemas, diadol niki sedanten sampun resmi, sampun legal. Kenapa? Cukai itu nantinya digunakan untuk kepentingan kembali lagi untuk masyarakat, untuk pembinaan lingkungan sosial, kesejahteraan masyarakat. Contohnya kesejahteraan masyarakat nopo? Itu nantinya dananya bisa buat untuk BLT para petani mbako. Mbak Mendut niki nanti bisa dapat BLT. Mbak Mendut niki justru untuk kudu kesehatan dapat buat bikin BLT. rumah sakit paru bisa sakit mawon. Kemudian nantinya juga untuk penegakan hukum di bidang cukai. Jadi yang adol-adol rokok ilegal kita babat habis. Sesuai tagline-nya Mbak Roro Mendut niki, gempur rokok ilegal. Wih, dadi rumahke. Mula nek tuku rokok ora ming waton murah. Ora nek labele barang tuku waton murah nek gak ngono saka rokok tugelan-tugelan dikelumpukke. Pamit niki kula tutup ngagem pantun saged? Oh, boleh. Nggih. Menyang Kalimantan numpak kapal. Cakep. Telung dino babat segara. Cakep. Nek adol mbako sing do legal, cukaine nggo mbangun negara. Kula pamit. Jenengan yo pantun. Kula mboten nyiapke pantun nggih, Pak. Ada gula, ada semut. Cakep. Cakep. Apa niku? Besok aku jemput ya. Iya. Nggih, ngoten mawon tumenggung Mbak Roro Mendut. Ya. Kula pamit. Terima kasih. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Golek-golek. Nggih, Ndoro. Kowe Prono Citra, sudah habis kesabaranku. Karena semua yang kamu lakukan, semua usahamu legal semuanya. Ora ana sing ilegal. Nyatane kowe lolos saka sidak iki mau. Lah ya itu Ndoro. Karena kita legal itu bisa mendapatkan manfaat tidak hanya penjualnya tapi konsumen dan juga masyarakat semuanya, Ndoro. Aku seneng kaya ngono kuwi. Mula ben tokomu kuwi tambah gede. Kowe terusno nek gelem dadi bojoku. Wes sik.
Mengke riyen, Ndara. Sampeyan niku lak nggih pun sepo, mbok nggih mawas diri. Sing tak arep tapek bojoku mendut dudu kowe. Lah nggene kula namung menyampaikan ngoten lho, di pandangan umum, jenengan niku pun sepo. Kamu tuh sok pahlawan ya? Sok pahlawan. Tesekian napa? Cecak. Tidak, Ndara. Mendut, aku sudah berdarah-darah menunggumu. Sekali lagi, Ndara, saya tidak bisa. Mendut, kenapa kamu selalu berhati batu seperti itu? Saya tidak berhati batu, Ndara. Tapi saya ingatkan sekali lagi, bahwa dimanapun dan sampai kapanpun engkau mengejar aku, ingatlah Tumenggung Wirokuno. Ingatlah, hanya rasa cinta pada negara dan tembakau legal yang dapat menyelamatkan dunia. Saya mohon pamit, Tumenggung Wirokuno. Sampai jumpa. Saya pamit, Ndara. Kamu mau kemana? Sampai jumpa, Ndara.